dumawur mengewur-wurahan tengaraning jurit kang maguru kangsa tetekaya butulo Kakang Sucitra ana apa yayi padha-padha geguru dadi siswane Pendhita Ngulandara Kanjeng Rama Penemban Parasu nanging yektine sing kinasih kuwi mung aku ora susah kakean wuwus sing dadi bukti lan nyatane sok glogok banyu ngejun kabeh ngelmune Penemban Rama Bargawa wis diparingake marang aku buktekno kowe iso ngrubuhke Bambang Kumbayana cecok kowe wong lanang tenang ketandangan dening aku Mawiknam astu siswa-siswaku kabeh Dewa Brata Kumbayana lan kowe Sucitra kula nuwun wonten pangandika ing ngadhawuh Rama Penemban kula wonten dawuh guru
kula wonten dawuh Rama. Ngerti yo. Satemene pawitane wong meguru mono sepisan kudu gemi marang piwulang. Sabanjure ngestokke dawuh nyingkiri pepacuh ora bombong yen dialem lan ora serik yen dicacat. Ngerti yo. Titi mangsa iki jejibanku ora ana liya kejaba mung nuntun jiwa ragamu. Kowe kudu ngerti sejatine ingkang dibudi dening menungsa ora bakal ana gunane kepinteran nek ora dilambari budi utama. Rungokno kupingmu. Ora ana gunane kepinteran yen ora dilambari budi utama. Ora bakal ana gunane wicara nek ora ana nyatane. Ora nek gunane demen tetulung nek ora dikanteni niat suci. Ora bakal ana gunane kowe duwe bondo nek ora mbok kanteni nganggo tata krama. Ora ana gunane kowe tumindak jujur yen ora tau netepi janji. Ora ning gunane kowe urip nek awakmu ora waras. Upama kowe padha dadi ratu, ora ana gunane negaramu makmur ning nek kawulamu padha gelo atine. Aduh, ngaturaken genging panuwuning kang tanpa upami. Aja mung padha mburu kandeling kulit atosing balung. Ngerti yo? Yen mung kuwi sing mbok goleki ana unen-unen kekeraning ngelmu karang kekarangan saka bangsaning gaib iku boreh paminipun tan rumasuk ing jasad amunganing jabaning daging iku yen kepengkok ing Pancabaya hubayane mblenjani. Rungokno. Ngaturaken genging panuwun Penemban. Rumaos dados panecut sabda Paduka Rama Penemban. Ya. Dewa Brata, kowe njaluk urip sing cara kepiye? Kowe anake Ratu Gedhe. Kowe anake Prabu Sentanu Dewa, ya Prabu Sentanu Murti nanging kowe mung trima meguru marang Begawan Rama Bargawaku Pendhita Kang Wulandara. Sing mbok goleki apa? Ih, waleh-waleh menapa Bapak Guru? Anggen kula ngupaya Paduka estunipun namung kepingin gesang dados Brahmacari kados Paduka. Ya. Kawruh lair lan batin wis kecakup ana ing piwulangku menyang kowe bocah telu kabeh. Jaya kawijayan kagunan kaprajan kang sarta ngelmu kasampunan kabeh. Nanging reh ning Dewa Brata kowe kepengin dadi Brahmacari apa kowe kuat bayar pitukane? Pitumbasanipun menapa? Kowe kudu kuat nglakoni kaya aku. Inggih, badhe kula estoaken dawuh Paduka Penemban. Sucitra, kowe kepengin njaluk apa? Kula kepengin sinung derajat Nalendra Penemban. Reh ning wis mbok tuku kanthi laku. Besok bakal kasembatan muga-muga kowe dadi ratu. Nanging to kowe dadi Nalendra tumintakmu sing adil lan sing bener. Kawula nuwun inggih Penemban. Kumbayana kowe njaluk dadi apa? Nggih, kula kepengin sinung sekti mandraguna. Jayeng palagan kados Paduka Rama Begawan. Iya. Lan kula kepengin kajen keringan sesamaning dumadi. Sageta kondang kuncara nami kula. Wong kajen keringanku ora gumantung kadigdayan kesugihan apa dene panguwasa. Nanging mung mligi kelakuan becik iku ingkang dadi jalaran kajen keringaning wong urip. Mula nek nggonmu gayuh kanuragan sing mbok tujokke mung mulyaning diri pribadi.
mongko ora tau mersut diluhuring budi. Kowe mengko bakal kecelik kowe Bambang Kumbayana. Waduh, iya penemban iya ngestaken dawuh paduka. Saiki rungokno, menungsa kuwi ora kena tansah ngantu-antu tekane wektu kang becik. Jer sing gawe wektu kang becik kuwi mung awake dhewe. Dina wingi, dina iki lan dina sesuk kuwi sarwa sesambungan. Mula sadurunge ketekan dina pungkasaning urip bisa nglungguri jejering uripmu dhewe-dhewe. Ngerti? Nggih, ngestaken dawuh. Jiwa Brahmana kaya Dewa Brata, jiwa ratu kaya Sucitra, lan jiwa satriya kaya Bambang Kumbayana. Telu-telune kudu bisa kecakup manunggal dadi siji. Watak satriya kudu dilambari kabrahmanan, watak brahmana kudu ngayomi ratu. Yen kowe golek urip dhewe-dhewe, gembolamu mbok cekel dhewe-dhewe. Ngegeki uripmu dhewe tanpa eling marang panembah. Kowe besok wong telu bakal mati sia ana jroning perang gedhe.